Ngono kok rika semono janji prasta ning ngisore tipukan. Kowe janji prasta yen sen hidup semati ya kene kowe nyidrani mengkhianati cinta saya kepada diriku. Wanita apa itu? Lajeng napa ingkang saged kula laksanakaken supados panjenengan percaya kalih kula Kakang Mas. Tanjung, kowe kudune mangerteni. Sliramu karo aku dadi manten urung enek sepasar. Aku kautus ngumpadi tumbali ke Prabon ana ing Sukodana. Ning kono dipaiko murih aku mati. Sejatine aku seneng ora ana wanita sing tak sesani mung kejaba sliramu. Ya gene kowe mengkhianati cintamu kepada saya. Kula mboten mangkhianati panjenengan Kakang Mas. Napa pati kula ingkang saged nyatakaken napa niku tresna kalih